Potato. Alhamdulillah sehat. Duhai senangnya ya. Duhai senangnya apa ya? Ya apalah paling lah. Seneng kabeh lah nang kene lah kudune. Nggih, delok menika Mbak Septi niki sowan wonten ing Desa Banjarsari niki Mbak. Nggih. Acarane memetri bumi niki. Monggo Mbak Septi dipuntukaken kangge sedaya warga masyarakat Desa Banjarsari Dewa mriki. Nggih, sederenge niki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah, semangat. Semangat, alhamdulillah niki diparingi terang nggih Mas Upi nggih. Alhamdulillah rezeki niki nggih. Mugi-mugi warga desa Banjarsari nggih rezekine diparingi ingkang banyu mili, berkah barokah. Terus tanduranipun nggih tukule sami apa ya ijo royo-royo lah panene nggih main. Amin nggih. Jan. Monggo Mbak Septi kalau aturi sing alus-alus rumiyin langgam napa-napa nyebut para kesepuhan wonten ing tlatah Desa Banjarsari mriki. Nggih niki diparingi kelinci ucul. Nggih. Cocok. Nggih langsung ke mawon nggih. Nggih. Langsung ke mawon Mas, monggo.
Matur suwun. Niku tasih wonten Mbak Nova, Mbak Ade, Mbak Arum, Mbak Yuli dereng jumeneng.